warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Nerusake sing kala wingi bilih tiyang ingkang sregep nekani pengaosan atau pikiran atau sholawatan. Pokoknya wong sing senenge kumpul-kumpul ngaji lah. Kalau pengumuman ngaji dan budi parani. Nek pernah suwi ora ngaji itu pernah berhuyang. Pokoknya wong niku senengane ngaji. Ngaji, pikir, kumpul-kumpul karo wong soleh-soleh. Niku wong sing seger ngaji senengane ngaos niku ternyata Allah badhe maringi dua hal. Sing setunggal hubullah, sing nomor kali ampunane Gusti Allah. Sing setunggal bakal dicintai Gusti Allah, sing nomor kali bakal dingapura dening Gusti Allah. Niki anugerah yang sangat luar biasa, Pak. Padahal orang yang masuk surga itu hanya orang yang dicintai oleh Allah. Gusti aja berada swarga, wong dicintai kali Gusti Allah. Wong nek dicintai niku ngopo kemawon diparingi. Kok suami cinta istri, sak njaluke istri nek wong lanang mampu mesti dituruti. Nggih mboten? Bahkan boten tegel ketika kemudian istri njaluk motor duwe duit kok boten ditumbasake, boten tegel mesti ditumbasake. Pengen fitness track tumbasake, pengen motor tumbasake, pengen mobil yang ora kepanasan ora kudangan, nek duwe atom mesti ditumbasake. Wong cinta istri. Hidup tanpa cinta, gitu, bagaikan taman tak berbunga. Nah, ini cara lagu nih. Rumah Irama kan ngaten. Jadi wong urip nek ora duwe cinta, niku uripe niku lho hampa. Nggih boten. Lah niku wong sing lega niku budho nggo Joko, mesti uripe hampa. Gitu, surat larang-larang kok ora digawe kanggo lan maneman. Wow. Nah beda kalau saya keluarga, urip ora ono bosene. Nah emang urip pendamping urip bosen ngomong. Nah, ora duwe pendamping mah. Emang ora kerja sing penting bareng niku nggih. Ah nikmat. Dino rasane sedelo. Nembelamu kok ngomong sore kuwi ya ampun. Karena bahagia. Apa-apa nek ora mau cinta lemes. Kerja mati dilomongi ora mesti disenengi nang ngono. Beda nek duwe keluarga terus selo mulai kok ana anak, ana bojo to. Kadang ning dalan, kadang ning pintu rumah, wah. Keselilan. Gimana? Nikulah kekuatan cinta. Mulane ketika kula panjenengan pengen dicintai Gusti Allah, dari Gusti Allah, qul in kuntum tuhibbunallaha, qul ngucap sira Muhammad in kuntum lamun ana sira kabeh oleh tuhibbuna bakal den senengi sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Jare Gusti Allah pun ngucap kanlah Muhammad. In kuntum lamun ana sapa sira kabeh niku tuhibbuna dan senengi sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Fattabi'uni moko manuto sira dhateng ingsun Rasulullah. Maka yuhib moko bakal mencintai Gusti sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah. Dari Gusti Allah
kalau kalian pengen saya cintai, fattabi'uni, manuto karo aku. Aku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki lho perintah napa? Dituti. Kanjeng Nabi perintah ngaji yo ngaji. Kanjeng Nabi perintah sholawatan yo sholawatan. Lah sing kula panjenengan lakoni seprene niku perintah Kanjeng Nabi. Jadi kula panjenengan pun selamat lah. Pergone napa? Mun ngetuti mun anut perintah Kanjeng Nabi. Wayahe poso Ramadan ya poso. Wayahe poso Rejab ya poso. Wayahe salat ya salat, ya seger ngaji. Niku jenenge ngetuti anut perintah Kanjeng Nabi. Niku besok kula panjenengan walasane napa? Dicintai kalih Gusti Allah. Boten cukup ngaten, Pak. Ternyata wa yaghfir lakum dzunubakum wa yaghfir lakum den ngapura sedaya kelepatane kula panjenengan. Jadi nek kula panjenengan ku nek diitung dosane awit biyen cilik niku karomat fil bahri, kaya wedi ing dalem segara. Lah sapa sing iso ngitung wedi ning segara ku? Boten saged nggih, boten saged. Lha niku ibaratnya dosa kula panjenengan iki lho, karomat fil bahri, kaya wedi ing dalem segara. Tapi wedi ing dalem segara bakal dilengi kali Gusti Allah, bakal dingapura kali Gusti Allah nek kula panjenengan seneng ngaos. Justru nek wong sing seneng ngaos ngaten iki Pak Bu, niku golek masjid, golek musala, golek tempat-tempat sholat sing kira-kira wonten pengaosane. Wah, sholat kono PA, ngaji sholat ngaji niku masjid wae sama rutinane ngaji terus. Wah, kare sholat kono PA sing wonten ngaji terus. Lah, ngaten iku lho. Nek kula panjenengan sudah tertanam hatinya seneng ngaji, panjenengan mangke diparingi dua anugerah. Sing sepindah panjenengan dicintai kali Allah dan Rasulullah, sing nomor kali bakal dingapura dosane. Seneng boten Pak Bu? Nggih, seneng. Wong paling jero kaya iki ganjarane ageng. Wis muga-muga kula panjenengan istiqomah nggih, tetep seneng ngaji. Tapi ana tapine Pak Bu. Kula jenengan seneng ngaji mriki niku nek Gusti Allah mboten tresnano, mboten diawahi Kanjeng Nabi, mboten saged mriki. Dilalah arep mriki dilalah udan, arep mriki dilalah sandal ilang. Ora ketemu. Arep mriki dilalah wegah. Aduh, arep mriki dilalah bendune ora ono. Mergone ora guru diawali karo Kanjeng Nabi. Nek wis diawali karo Kanjeng Nabi, labbaik Allah, labbaik Allah, labbaik prene ndok, prene mang, prene di, prene pak. Niku senajan panjenengan repot, senajan panjenengan adoh griyane, yo tekan mriki. Nanti paribasane nguntel, bane bocor ping 3, yo tetep tekan wong wis diawali Gusti Allah. Kados kula panjenengan ten Ka'bah, ten Mekah nek dari diawali nganti yo beda mobil 10, umat tingkat 20 nek dari diawali Gusti Allah, nggih iman ora bakal tekan Mekah. Tapi nek diawali karo Gusti Allah, oleh pembiang jalan sehat itu lho tekan rono. Mau tutur es iki lho, sak keluarga iso tekan rono. Tutur es kasih dengan Gus Mitra lho. Kan wong ora duwe kae iki wis diawali karo Gusti Allah, dilalah. Gara-gara es teh sak keluargane tekan Mekah. Foto sing ndemak iki sing napa sing dikasusake diduduh selawe juta niku sak keluargane jarane ngaplok
muridé nang dilakono polisi dilalah Husnifta mireng akhirnya dibungkano paci sak keluargane dibungkano umroh sak keluarga ini kan mergo wis dipanggil kali Gusti Allah. Kata Pak nggih. Mulane monggo kita sedaya mugi-mugi angsal anugerah, angsal hikmah, angsal kenikmatan saking Allah sehingga kula panjenengan setunggal seneng ngaos. Atau nggih? Seneng ngaos, seneng ibadah, muga-muga kula panjenengan termasuk orang-orang yang dicintai oleh Allah dan mendapatkan maghfirah saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.